Nah, cocok ini. Halo Mas. Halo Mas. Halo. Ya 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 ya. Adem. Ya. Enak neng guluku. Lah kok wis kan dredeg-dredeg ngono. Wis gak tak tak. Wis gak. Wis tak kene ora ora. Ku timbal ngono malah nganu lho. Yeah.
Jajal ya, Jajal. Jajal ya. Rapper Jajal. Tak ada Jajal.
cakok, cakok. Thank you.
Thank you.
anem kok. Wis tak